Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wa salatu wassalamu. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad, amma ba'du. Pripun kabare rencang-rencang BCO sedanten? Sepeng niki kepethuk malih sareng Kemis Bahasan sareng Dewan Kesenian Cilegon. Sing pastine pembahasan niki luar biasa. Sampun wonten narasumber sing luar biasa malih. Niki ning sebelah kula wonten Kang Fahru Roji saking owner Bak Coffee nggih. Bak Coffee. Bak Coffee. Sareng Kang Ferdi sing sampun petuk nih nggih. Nah, niki alhamdulillah sampun kepethuk malih, rawuh malih ning Indonesia lan Kang Ferdi niki Ketua Sastra Dewan Kesenian Cilegon. Nah, tema puniki tentang kopi lan tradisi lan ruang inspirasi. Napa niku kopi, napa niku tradisi, napa niku ruang inspirasi. Sing pastine lamun kula-kula niriki pernah mireng bahwa wong tua kula pajar wonten sing liwat katuran mampir krihin, ngopi krihin jaben nggih. Walaupun niku bahasa basi, ternyata wonten posisi tradisi niku kula. Lan mungkin dibahas kopi, tradisi lan ruang inspirasi lebih detail sederenge wonten sing ayun lewat krihin. Katuran. Minum kopi tak sekedar minum kopi, bahwa kopi telah mendorong gerak sejarah umat manusia bukanlah mitos. Halo everyone, Saya Ferdian dan kami adalah pecinta kopi Nusantara. Lebih dari 11 abad yang lalu, biji ajaib ini mulai dikenal di dataran Ethiopia, yang kemudian disebarluas oleh pedagang-pedagang dari Arab dan dilanjutkan oleh pedagang-pedagang Eropa. Hari ini, 9,3 juta ton, penduduk bumi mengkonsumsi kopi setiap harinya dan angka ini terus menaik hingga 2,1%. Di Indonesia sendiri, kurang lebih 276.000 ton. Setiap tahun orang-orang Indonesia mengkonsumsi kopi dan angka ini terus menunjukkan pergerakan. Back to the coffee house dan mulai revolusi dari sini. Dalam sejarah, kedai-kedai kopi di Eropa menjadi tempat berkumpul bagi orang-orang untuk membicarakan politik, ekonomi, hingga berujung pada penumbangan kekuasaan. Bagaimana soal kesehatan? Ada 5 manfaat kopi yang telah dibuktikan oleh para peneliti dari Harvard University. Membunuh kolesterol jahat, menurunkan resiko stroke, menurunkan resiko diabetes, memperlancar peredaran darah, dan meningkatkan kesuburan pria. Tentu, hal baik dari kopi ini bisa kita dapatkan kalau kita memilih kopi dan cara meminum yang tepat. Hari ini, kopi tidak hanya menjadi komoditas yang sangat menguntungkan, tetapi juga telah menjadi inspirasi bagi karya-karya besar dunia. Sebut saja Aroma of Heaven, Filosofi Kopi, hingga penulis beken seperti Golagong menulis buku yang berjudul Air Mata Kopi. Jadi Gong, berkarya dulu atau minum kopi dulu? Semoga sehat sedanten nggih. Lan ngriki obrolan tentang kopi krihin nggih. Lan ayun mireng katuran kopi krihin, diaduk krihin kopine sing ayun Nescafe katuran, sing robusta katuran, sing arabica katuran gitu. Ngriki kayak mungkin ngopi tapi pembahasannya pembahasan pripun dinarasikan lebih bergetar katanya. Nggih, Pak. Siap. Nah, ning awal niki tentang kopi krihin, niki wonten owner kopi. Kang Oji, pripun sehat? Sehat ya? Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah. Aktivitas damel kopi segala macam? Aktivitas ngaduk kopi. Ngaduk ya. Nggih. Sing pertami kula ayun tetaken niki. Kopi ya, lamun ningali ning beberapa sumber-sumber segala macam cepene ning awal niku sing Ethiopia cepene. Nah, kemudian ning Mekah, kemudian ning Belanda jadi kopi, kemudian ning Indonesia. Nah, dari sejarah kopi tersendiri niku pripun niku Kang? Sejarah kopi memang sejak abad 8 niku saking Ethiopia niku ning Jazirah Arab, mungkin ning India dibawa Oh, India krihin. ke Gujarat, kemudian dibakti ning baru ning Indonesia. Nah, di bakti Indonesia itulah cikal bakal varietas kopi yang ada di dunia, terutama yang ada di Eropa. Niku. Jadi dados istilahnya Java Typica, wonten namine Java Typica. Nah, Java Typica nikulah Sing dados cikal bakal kopi di seluruh dunia karena waktu niku dikembangkan sareng Belanda. Belanda nggih. Ini Pulau Jawa, saking Pulau Jawa baru kemudian diekspor ke Eropa dan dikembangkan di Eropa. Makanya Indonesia niku pernah dados eksportir kopi terbesar di dunia. Indonesia. Indonesia. Makanya istilah wong apa? Wong Eropa niku ngenal kopi di kafe, tapi Java. Java. Jadi Java istilahnya makanya lamun wong Eropa ayo ngopi istilahnya "I want a cup of Java" gitu. Oh. Kula ayo ngopi secangkir Jawa. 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 Mana gede nih. Nah, Java niku karena saking terkenalnya minuman itu, kopi niku, maka orang Eropa nyebutnya niku Java, wonten DD Cafe. Makanya wonten aplikasi JavaScript niku JavaScript. Kelipun napa logone niku gambar kopi. Nah, karena Java niku di Pulau Jawa, wonten. Tapi Java niku istilahnya kopi. Kopi. Wonten, nggih. Kebun kopi ini kathah ning Java niku ya. Nggih, pertama iku niku ning Jawa. Jawa. Dalam bagian Jawa, setelah Jawa niku berkembang baru ke Sumatera, setelah Sumatera ke wilayah timur, ke Sulawesi dan segala macam niku. Jadi Nah, tapi seniki Indonesia niku urutan kepinten, paling sekitar keempat, lamun mboten kelima. Empat kelima sedunia. Sebagai, nggih, sebagai pemasok kopi dunia. Sengen? Sengen pertami. Oh, pertami ya. Karena awal besarnya itu dari Indonesia. Nggih. Saking Indonesia. Mungkin kan sebelah iki iki. Jadi bapak wonten video nggih, rencana-rencana video ning sebelah iki menarasikan sing luar biasa. Kopi krihin apa karya krihin cepene ya. Niku pripun Kang Ferdi niki sebagai salah satu penulis nggih ya. Iya. Penulis puisi, cerpen nggih. Ketika ayun damel karya niku ngopi krihin apa karya krihin? Sebetulnya niku kopi niku kan sebuah minuman sing derbe manfaat sing luar biasa. Nggih. Sing sering diende sering manfaat sering peminum-peminum kopi niku adalah pripun mata niku bisa terjaga. Mata niku bisa napa kasih melek tahan boten umumnya. Tapi sebetulnya efek kopi niku beda-beda ning wong niku. Oh, koten. Tergantung simptom ataupun tergantung kondisi badan wong tersebut. Lamun kula misale kadang-kadang wong niku nginum kopi supaya tahan melek. Tapi lamun kula beda niku. Malah sare. Lamun kula minum kopi niku supaya kondisi badan kula rileks. Dede kangge melek. Sebab makanya kula lebih seneng minum kopi arabica. Karena arabica niku pertami zat kafein ini boten terlalu tinggi, sehingga ketika kula minum kopi niku rileks, hawane rileks, tenang, sehingga kemudian muncul inspirasi, bisa membaca lebih tenang dan kemudian bisa menulis juga lebih nyaman. Oke. Jadi Niku. kopi krihin apa karya krihin? Kopi krihin. Kopi krihin. Menarik niku ya. Kopi krihin. Kopi krihin baru karya. Karya. Oh, tapi sing pas ini niku minum kopi niku kedai sipeng napa pripun pas damel karya niku? Lamun bebas sih. Lamun dokter misalnya nyaranaken kopi niku kan telung balen. Subuh, awan, mungkin sipeng. Tapi lamun sipeng iku enaknya memang arabica. Arabica. Lamun subuh niku wong-wong Eropa biasanya subuh niku nginum robusta atau espresso. Espresso nggih. Supaya singkat minumnya tapi bisa Ngejreng. ngejreng, ngejreng gitu. Detak jantung terpacu, semangat kata lamun minum kopi esuk. Tapi lamun kula nginum kopi sipeng, lamun kopi ini kopi jenis Arab, jenis Espresso. robusta, ning sipeng teh inum ngedredeg. Ngedredeg. Kenapa niku ya ngedredeg? Ngedredeg kok. Adrenalin niku Adrenalin ini tinggi kok, Ton. Jadi tergantung iki waktu sih maring kula. Lamun subuh sering mangoji biasanya kula nginum nggih robusta, Robusta. kadang espresso kok sering mulai sambil mikir mendiskusikan Indonesia. Iya. Berat Gitu. sekali. Iya, menarik nih ya. Posisi ternyata minum kopi niku tergantung karakter tubuh masing-masing nggih ya. Wonten robusta sareng arabica nggih. Arabica. Nah, Kang Oji, niku harusnya malah enem ya Kang Oji ya. Artinya Insya Allah dengan malah enem. malah enem ya. Niku wonten inspirasi damel bak kopi niku pripun niku ceritane niku? Pertami se klipun damel bak kopi niku karena nggih kemampuannya. Damel kopi kan. Damel liyane mboten bangkit. Betul banget ya. Tapi demen ngopi kok tuh ya. Soalnya awal-awal niku sebetulnya mah karena ning Malang sengen niku wonten pengalaman. Oh, ning Malang niku. Pengalaman ngelola kedai, kemudian apa istilahnya berdiskusi sareng petani kopi ning Malang niku. Nah, saking pengalaman-pengalaman niku lah kemudian nggih kula bakti mriki wonten bakten Cilegon damel bak kopi, sering rencang-rencang, sering batur-batur alumni. Oh, alumni Karena seni kebetulan Malang. alumni niki. Oh, niki. Nggih, alumni kebetulan bak kopi niki kan di bawah yayasan, di bawah yayasan Al Khairiyah Banul Qomar. Oh, nggih. Jadi sering santai-santai salah sendiri niku. Nggih, ning daerah pun ini. Ning daerah Purwakarta. Purwakarta nggih. Tengah. Karang Karang Tengah Tengah, gitu. nggih. Nggih. Rencana Bejo posisi Bak Kopi wonten ing Karang Tengah nggih. Nah, posisine lamun pripun kondisi membangun Bak Kopi niku kan boten serta-merta kan kedah proses krihin ya. Nami krihin, napa kopi krihin? Awal mulanya kopi niku sebetulnya mes baturan nggih. Rencangan nggih. Rencangan seangkatan ngoten. Niku griyane kan ning Gunung Malang. Griyane ning Gunung Malang Anyer. Nah, baturan rencang niku derbe kopi, ngoten derbe kebun ngolah kopi. Nah, kebetulan kula derbe pengalaman ngolah kopi ngoten. Makanya ya wis lah pripun lamun kopi saking Gunung Malang niku diolah Diolah. ning mriki. Ini waktu niku dereng wonten istilah bak kopi. Nggih, kasih bak kopi dereng wonten waktu niku. Nah, maka setelah niku diproses lah kopi saking Gunung Malang, diolah ning Karang Tengah, ngoten. Nah, muncullah bak kopi. Bak kopi niku sebetulnya Singkatan apa singkatan dari Banu Alqomar Coffee Banu gitu karena Alqomar Coffee. di bawah Naungan di bawah yayasan. naungan yayasan Banu Alqomar. Menarik berarti wonten niku nih ya. Napa tradisi segala macam niku ya. Insya Allah wonten tradisi. Wonten syariat berarti. Jadi kiri tiap malam. Simpang nih. Nggih. Kang Ferdi niki. Nggih. Wonten istilah ketika wong ngopi ya. Kan obrolannya kathah ya. Nggih. Sampai wonten kula malah inget posisi wonten sastrawan tapi boten kalingan kasih sinten ya. Kadang ketika ngopi niku menjinakkan pikiran liar katanya ya. Ketika obrolan segala macam niku. Ketika Kang Ferdi ketika mendamel karya kemudian kumpul saya rencang-rencang segala macam kan obrolan liar ya. Artinya boten paket dibatasi kedah obrolan aku pasti kan terus berputar saos kan obrolan niku ya. Nah, pripun ngejaga narasi-narasi kopi niki tetap bangkit menjinakkan pikiran dari proses pembicaraan niku. Menjinakkan pikiran dalam obrolan secangkir kopi. Nggih. Memang niki kadang batur-batur terencang-rencang niku menganggap kumpul-kumpul sambil ngopi niku wasting time. Artinya buang-buang waktu lah ngoten nggih. Apa niku? Ngopi be ngopi aja padahal kadang-kadang kangge ngiket pikiran dasar kula-kula sedanten atau ide-ide dasar kula-kula sedanten niku boten bangkit sekaligus dados kok. Perlu kajian sing radep dawa, perlu diskusi sing rada muter-muter krehen. Nah, muter-muter diskusi niki boten bangkit ketemu ujung lamun boten dipertahankan sereng terjagane pikiran. Nah, terjagane pikiran niku nggih salah satunya karena ngopi gitu. Jadi tau kopi karena terus adrenalin ini terus naik, ngoten kan. Mangke walaupun awalnya diskusi niku muter-muter karena terus didiskusikaken sareng batur-batur biasanya wonten be sing kebentuk koten. Biasanya wonten be ide sing wis ari mengkoten mengketen saos kok. Mengkoten mengketen saos kok. Berarti wonten alternatif pembicaraan Wonten malih. alternatif pembicaraan. Tapi niku solusi sebenarnya nggih. Solusi nggih nggih. Jadi mungkin bangkit dijinakan nggih. Kula ayun ngisungi contoh Kados pripun? Kados Kang Oji niki misalnya contoh kecil ya nih. Sedereng ki kula mungkin ngomong ning Eropa-Eropa pripun ku tradisi niki. Kang Oji misalnya ngopi-ngopi sering batur-batur kula ning Bak Coffee sedanten karena memang Bak Coffee niku kan dibentuk selain memang usaha usaha santri, artinya kangge nyumbang bayar listrik lah, bayar listrik santri ning ngriku, tapi kathah alumni-alumni sing teken ngriku. Rawuh mriku. Rawuh ning ngriku. Silaturahmi. Silaturahmi ngobrol akhirnya Kang Oji Misalnya karena Covid niki kan, wis niki perlu ketahanan pangan kok. Akhirnya muncullah gerakan tani manja. Gerakan wenten niku. Gerakan tani manja sing dipelopori Kang Oji Oh, paling niku. luar biasa. Mantap ya. Cangkir ngopi niku. Gara-gara ngopi niku ya. Ngopi niku. Nggih, artinya wonten pikiran-pikiran ide-ide gagasan sing luar biasa nih. Iya betul. Iya. Menarik nih gue ya. Berarti kedah rencang-rencang kedah nyiapaken kopi malih nih soalnya wonten obrolan sing liyan nih ya. Nah, Kang Oji, niku ketika proses pengolahan kopi bak kopi ataupun kan kathah ya ning Pandeglang wonten aran kupu-kupu cepen kopi kupu-kupu. Kemudian daerah lokal segala macam pasti wonten lah istilah nami-nami lokal katanya. Nah, kemudian proses pengolahan sami napa boten sih di ning napa ning beberapa wilayah Banten ataupun Indonesia pengolahannya? Pengolahan kopi rata-rata kan kopi niku di Indonesia niku wonten katanya robusta. Robusta. Jenis Jadi Arabica. Jadi Arabica, malah sekian persen saja saking kopi niku. Sebagian besar malah robusta. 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 Nah, proses pengolahannya macam-macam. Proses pengolahannya niku macam-macam. Kadang lamun ning kampung ning desa niku campuran, metode campuran nih. Campuran jagung biasanya campur apa beras. Jadi selama sewaktu sing ngopi niku wareg. Wareg nih. Kira jagung ya. Campur jagung, campur beras. Oh, dan Nah, sebagian ahli niku menyimpulkan, sebagian peneliti sejarah menyimpulkan bahwa kopi Indonesia atau misalkan robusta dicampur jagung campur beras niku peninggalan Belanda, atau peninggalan sejarah lah. Kelipun koten kani kopi sing bagus-bagus niku diekspor ning Eropa. Ekspor. Nah, bagaimana untuk memenuhi kebutuhan kopi dalam negeri niku saking niku dicampur kok. Jadi kopi campur dipune kebutuhan domestik kok ya. Kebutuhan domestik niku terpenuhi makanya campur jagung campur beras kok. Nah, kula mboten nyalahaken karena sampai seniki ke masyarakat secara umum wong-wong kampung niku lebih cocok model koten kopi. Ilate pas ning ngriku ya. Nggih. Bahkan lebih tragis malih niku kopi campur godhong kopine. Oh, mana? Mana ketemu maksudnya? Wonten wonten. Kula nggih kaget. Kula nggih kaget nah, ternyata niku nggih sami nggih peninggalan Belanda kok. Terus wong-wong pribumi metikan ngopi campur godhong, waktu campur beras, campur jagung, wong Eropa ngopine enak-enak. Nah, sejarah niku wonten lamun sing campur godhong niku wonten ning daerah Lebak. Oh, daerah Lebak. Bahkan di ning Museum Multatuli niku wonten ning etalasan niku wonten diabadikan. Wonten kopine, wonten godhong kopine, wonten kangge menjelaskan sejarah bahwa wong Banten sepian niku ngopine sering godhong kopi. Godhong kopine. Saking tragis itu. Berarti ampas-ampas itu keras niku nggih. Kirangan iki dereng nyumbu. Nyumbu nggih. Sering godhong gitu. Sering godhong nggih. Padahal Indonesia niku surga kopi. Surga gitu. kopi. Makanya wonten film sebutnya Aroma of Heaven. Nggih. Aroma surga. Wonten niku film dokumenter tentang kopi. Nggih. Luar biasa nih kopi niki ya. Rencang-rencang nape kali nggak ngopi kerihin nggih. Nah, wonten karya-karya sastra berawal dari kopi nggih Kang ya. Nggih. Wonten buku filsafat kopi cepene. Wonten film-film sing wau disampaikan saking Kang Oji niku. Niku wonten tujuan damel karya niku untuk meningkatkan produksi kopi napa pripun lamun ditingali niku? Lamun ditingali nggih, film-film lamun film-film sing baru-baru niku atau karya-karya sing baru-baru mungkin ada semacam keinginan untuk mendongkrak produksi kopi atau penjualan kopi di Indonesia. Karena misalnya ngambil contoh umpamane ngambil contoh film filosofi kopi. Filosofi kopi niku kan muncul ketika memang kafe-kafe sampun lumayan kathah, ngoten niku. Sampun dados tren, sehingga kemudian niki menjadi menarik ketika diangkat menjadi sebuah film. Tapi wonten sing kopi niku memang dibuat karya berdasarkan manfaat yang dirasakan oleh si pembuat karya. Misalnya kalau kita baca sejarah Prancis misalnya Voltaire, itu bahkan sampai 40 gelas setiap hari. 40 40 gelas setiap hari menurut catatan. Nggih. Kita tidak tahu itu benar atau enggak, tapi menurut catatan Voltaire itu sampai 40 gelas dicampur dengan coklat kopinya, sehingga kemudian itu menjadi minuman yang membuat Voltaire itu nyaman. Nah, bahkan kalau kita bicara juga lamun kula-kula mireng ilmuwan-ilmuwan Islam seperti niku Ar-Razi misalnya atau Ibnu Sina apa misalnya niku ge sempat menulis bahwa ada semacam biji sing niku mempunyai khasiat walaupun boten disebut niku kopi, tapi disebutnya niku buah sing kasih bun atau napa niku kula hilap niku boten kelingan. Nah, niku ditulis ning karya bahwa niki buah wenten manfaatnya kathah banget. Iku termasuk Ibnu Sina dan Ar-Razi sempat menulis niku. Jadi lamun kula bagi niku motivasi karya nggih antara kopi dengan kekaryaan terbagi dua niku nggih. Wenten sing memang muncul karena tren, wenten memang muncul sing karena si pembuat karya niki ngerasakaken manfaat kopi niku sendiri. Kira-kira ngoten menurut kula niki. Nggih, kira-kira ngoten ya. Kira-kira ngoten. Nggih. Jadi mental literasi sing terpercaya enten nggih. Kathah niku. Nah, Kang Oji, posisi kopi kan ya, kemudian wenten yang daerah wenten nggih godong segala macam. Kan ketika wenten boten tradisi kopi, ngopi sedikit ya. Lamun ngopi nih, wah, lamun wong Jepang kan lamun edan teh niku kedah napa sih? Oh, prosedural ritual. Kan ya. Kedah nggih niki lah repot kan segala macam. Lah wau niku ketika proses mendamel kopi enda bangkit ngopi niku kedah wonten tradisi sing bangkit diangkat boten ning kearifan lokal ya. Lamun tradisi ngopi biasanya niku sing wonten ritual-ritual niku mah barista kok. Oh, barista ya. Barista kadang wonten batur rencang kula mah barista niku ketika nyeduh kopi nuang napa banyu ning gelas niku boten bangkit diajak ngobrol niku. Kedah fokus gitu. Kita fokus ini. Tarik Nah, napas, itulah tarik ritual. napas ngoten ya? Niku lah ritual itu. Oh, ngoten. Ritual. Cuman lamun istilahnya wonten napa cara khusus kangge menikmati kopi dereng uning kula saya maksudnya beda kados teh makan teh mau wonten ritual-ritual khusus. Cuma lamun ning petani niku wonten istilah tradisi ngawinaken kopi. Ngawinaken kopi, Kopi. sekarang napa niku? Kopi sing dan kopi nggih. Jadi wonten ritualnya dan wonten wewacane ngoten. Oh, luar biasa. Wonten ritualnya wonten wewacane. Kados ning Gayung niku wonten ngawinaken kopi. Sing dikawinaken biasanya kembang itu niku. Sari kopi mungkin yang Nggih. terus pasca panen kemudian dibersihin daun-daun ini niku. Nah, setelah ini ku ngembang kan, ngembang malih. Nah, niku wonten upacara. Jadi upacara sih istilahnya wonten ritual lah, wonten Selamatan pewacan. iku temen. Kados iya kados akad saos ngoten. Dikawinaken. Niku kula nikahaken ngoten. Si anu. Wih, menarik nih ya, wonten tradisi napa nikahaken antara kopi sering kopi. Ning niki mau posisi petani nih ya. Niku ning posisi petani nih. Nggih. Niku ning film Aroma of Heaven wonten Wonten. dijelasaken. Namun ning daerah Banten malah kan gini. Daerah Banten kan kula dereng napa istilahnya dereng explore lebih jauh sih, dereng keliling lebih detail kok wonten. Kedai mau wonten kan napa tradisi-tradisi istilahnya sing berhubungan sareng kopi niku. Sementawis niki kopi ning Cilegon niku impor napa nanam dewek, ngebon dewek napa pripun? Cilegon pasti impor. Impor ya. Karena di Cilegon boten wonten kopi. Oh, Boten dereng wonten wonten, ya. pohon kopi niki. Wit kopi niku boten wonten ning daerah Kedurung sebutin. Daerah kula kan Karang Tengah. Nah, wonten bukit niku. Wonten bukit. Nah, ning bukit niku nah, wonten namine kampung Kedurung. Kedurung. Nah, ning buri perkampungan niku wonten wit kopi. Wit Wit wonten. kopi wonten. Cuman nggih produksinya paling 20 kilo kok. 20 kilo sekali panen setahun niku. Boten Terus masal ya. Boten masal. Terus malah wonten malih ning daerah Tembulung. Daerah Tembulung niku Merak nanjak dhuwur niku wonten malih wit kopi niku, cuman sami produktivitasnya boten. Boten kathah. Makane wong Cilegon ayo ngopi mah pasti impor. Gunung Malang termasuk niki sing kula proses niki kan daerahnya Serang, jadi Cilegon, daerah Anyer, Cinangka gitu. Nggih. Iki menarik ya. Oh, posisi tradisi Kang Fendi ya. Ketika kopi niku didamel filosofi-filosofi tersendiri nggih. Kemudian didamel karya kan tiap karakter penulis ataupun pembuat karya kan kapasitasnya berbeda-beda nggih. Napa kopi ini kedah beda-beda nih tuh? Boten sih. Boten sih ya. Sebetulnya mboten kopi menurut kula niki nggih, boten ngaruh ning karakter kekaryaan seseorang. Kopi niku kan hanya semacam zat yang mendorong stamina tubuh misalnya, sing mendorong wen kayak kula wen mau wau kan, relax kan. Lamun kekaryaan itu ya berdasarkan pengalaman-pengalaman setiap individunya dalam proses kekaryaannya. Jadi kalau menurut saya tidak, kalau saya mau bilang bahwa kopi niku wenten pengaruh dalam kekaryaan seseorang, niku kedah mboten ngono. Rasanya mboten yang membangun kekaryaan seseorang tetap niku pengalaman-pengalaman penulisan, pengalaman bacaan. Kopi niku hanya zat sing kemudian membuat si penulis niki nyaman, membuat si penulis ataupun si pembuat karya niki merasa terjaga, lalu kemudian bisa maksimal membuat karyanya. Nggih. Namun posisi penulis kan biasanya wenten pengalaman wong liyan nggih ya. Nggih, betul. Ketika ngedamel napa karya kan boten sedanten kula sedanten pengalaman nggih. Wenten pengalaman wong kemudian kula observasi segala macam, kula kulik-kulik. Nah, kemudian kula isungi kopi baru ngebuka kan curhat segala macam. Nggih. Iku bangkit diderajakan sebuah karya boten? Memang prosesnya mengkoten biasanya. Kados judulnya wenten kalau pernah mireng pun surat untuk ibu ya atau wenten surti ngoten sarungkan sepatu bootmu gitu. Jadi kok ada sih kata ngopi nih Ini familiar nih. Familiar kan? Iya. Kula niki sebetulnya lumayan kathah nulis puisi, tapi kenapa sing diinget-inget niku doang? Kan apa kadosnya masih ngeliyane mboten bagus sih. Nah, sebenarnya kopi mengketen sih. Memang niku prosesnya mengkoten. Seorang penulis ataupun pembuat karya biasanya niku menyambungkan antara titik-titik yang ditemukan. Titik-titik yang ditemukan itu adalah yang saya katakan tadi pengalaman. Sing kula wau ngomong niku pengalaman. Hasil bacaan, hasil kekaryaan orang, mungkin mengamati si pembuat karya niki kan mungkin mengamati, kemudian ditemani secangkir kopi. Nah niku bangkit menyambungkan titik-titik niku, menyambungkan titik-titik pengalaman, titik-titik inspirasi sehingga kemudian ketemu niku koreanu nih, korelasi niku, wah niki ke karya ngoten ya. Gagasannya kepetuk ketemu. Gagasan kepetuk dan niku apa sampai ning titik kepetuk niku prosesnya boten singkat, boten. Kadang penulis butuh waktu sekian jam, sekian hari, sekian minggu, sekian tahun. Nah niku kan butuh napa kasih sesuatu sing gawe terjaga, sesuatu sing gawe nyaman kok. Lagi ngopi kok. Walaupun boten sedanten sastrawan, boten sedanten penulis niku pengopi. Wenten sing artine niku derbih panganan atau derbih minuman lian sing bangkit ngedorong energi niku. Energine niku. Boten semuanya ngopi niku. Cuman wenten penulis sing fokus koten napa kekaryaannya mengangkat petani-petani kopi lokal. Nah, Oh, wenten. wenten. Sinten niku? Namine kasih Mbak Ajeng. Mbak Ajeng. Kusuma niku asli wong Bandung. Nah, kula gemilat waktu niku jelajah kopi Jawa. Koten jelajah kopi Jawa keliling saking Bandung kemudian Jawa Tengah, Jawa Timur. Nah niku istilahnya nggih mengangkat petani-petani kopi lokal. Karena kopi niku kan hirup pikuk ning kota sebetulnya. Ning petani ya biasa-biasa saos koten. Boten hirup pikuk kados ning kota. Makanya keliling lah ke petani-petani kopi ngangkat apa namanya petani kondisi napa kondisi kehidupan nih kondisi ekonomi nih sosial segala macam niku diangkat koten saking Mbak Ajeng. Sami sareng tengkulak niku ya, menten mboten? Niku. memang problem tersendiri. Wonten niku Kang Adi, kata mungkin sastrawan ataupun termasuk Mbak Ajeng, kata penulis-penulis yang menuangkan ide dede kopi dede sekedar minuman, tapi kopi kemudian menjadi semacam tolak ukur analisis sosial. Misalnya niku tolak ukur analisis sosial, misalnya seberapa persen niki petani kopi menikmati hasil tanamannya. Kata niku uwong ning kota kan berkumpul ning kedai-kedai kopi larang, segelas sampai 50.000, bahkan sampai atusan ewu. Tapi kemudian ningali petani ini dewek niku ternyata kehidupannya masya Allah niku. Urip ning gubuk alit, koten kan nggih boten cukup pangan dan seterusnya. Padahal kopi dados minuman sing trendy, dados minuman sing larang ning kafe-kafe ning kota niku. Nah, wonten juga penulis sing ngangkat puisi tentang niku, wonten juga sing secara karya ilmiah wonten nulis tentang itu. Karena memang petani dados representasi koten, representasi pripun sebetulnya roda perekonomian bangsa ini berputar koten. Oke. Rencana BCO mungkin wonten tradisi nggih sing pernah lamun kula-kula sedang jadi wong tua wonten kecil misalkan ya. Mar alit mar bayi. Kemudian diinumaken kopi sausi and boten step JP ya. Wonten tradisi kados mekaten, wonten sing boten wih napik jenenge niku mau CP CP niku nek boten antuk CP. Nah, lamun Kang Oji sareng Kang Ferdian ningali tradisi pecil alit ngisu-ngisu napik segelas ya, sampai sesendok tuh, sesendok kopi disungi pecil ning di angka usia 2 sampai 3 tahun lah. Niku ningali tradisi kayak mekaten pripun niku? Memang wonten tradisi ngoten. Terutama ning Jawa nggih. Wonten tradisi dados bayi niki istilahnya jantung niku dilatih. Karena kopi niku kan kafein niku untuk meningkatkan detak jantung. Nah, untuk melatih jantung ya, sejak alit koten, nah niku sering kopi koten. Makanya wong sengen bocah alit ke diinumi kopi, cuman dengan kadar tertentu lah koten. Boten segelas 2 gelas. Ada wong dewasa koten. Tergantung kopi apa malih boten? Biasanya robusta jenisnya. Robusta. Robusta. Karena lamun arabica niku kan kadar kafeinnya rendah, cuman kadar asamnya tinggi. Bahaya lamun ning lambung. Tergantung kopi nih. Oke. Memang betul wonten wonten tradisi tradisi kok. Dipun boten step jenenge kan. Nggih, sebetulnya mah nggih untuk melatih jantung. Melatih jantung. Melatih detak jantung. Ada sesebelah kula kan di sini kopi nih pas alit. Soalnya detak jantungnya kuat terus kan. Kulo boten bagian komentar secara medis nggih. Urusannya niki rada kerok lamun komentari secara medis. Nggih, tapi lamun mastekaken tradisi niku wonten, kula pastinaken wonten. Kadang-kadang adik kula ge sing step niku diinumi kopi sereng ibu kula kumpul secendok. Kopine kopi napa niki? Bak kopi. Oh, tetep aja. Kopi. Lamun CP ibu kula mau anu bae ku bak kopi sing asli kopine je kok. Ngiklan, iklan. Secendok kok. Emang Tapi lamun secara medis kula boten bangkit komentar ya. Nggih, Boten tapi bangkit. kalau posisi untuk menguatkan energi kemudian detak jantung untuk melatih ya. Artinya tidak tiap dinten kan diisungi kan ya. Nggih, rencana-rencana niku niki menarik niki obrolan tentang kopi, tradisi lan mungkin wonten ruang inspirasi, tapi sederenge wonten sing air liwat krihin niki. Niki wonten karya lagu saking seniman Cilegon sing ayo ditingali krihin katuran. Iya, katuran katuran. Kabeh sukses. Wong adoh megawene enak, wong parek megawene nyapu, wong adoh manjing megawene gampang, wong parek kudu ngegebrak meja dhewe. Subuh megawe, awan megawe, bengi megawe, megawe sampai sukses. Muni suara mesin, debu-debu pading mabuk, Debu-debu pading mabuk, mobil gede pading ngebut, mobil gede pading ngebut, ke dalan gelis alane. Wong adoh megawene enak, wong parek megawene nyapu, wong adoh mancing megawene gampang, wong parek kudu ngegebrak meja dhewe. Muni suara mesin, debu-debu pading mabuk, Debu-debu pading mabuk, mobil gede pading ngebut, mobil gede pading ngebut, dedalan gelis alane. Subuh megawe, awan megawe, bengi megawe, megawe sampai sukses. Subuh megawe, awan megawe, bengi megawe, megawe sampai sukses. Ya, rencang-rencang becek kepetuk malih malar ning riki kemis bebasan sareng Dewan Kesenian Cilegon wonten Kang Oji owner Bak Coffee lan Kang Ferdian Ketua Sastra Dewan Kesenian Cilegon. Niki wonten produk sing luar biasa niki ya. Sing pasti wau wonten karya luar biasa saking loro band wong kita niku Andon dan niku kathah wong doyan ngopi. Timbul lah napa karya-karya niku. Kang Oji, Kang Ferdian niku posisi ruang ekspresi, ruang inspirasi. Nah, kadang ketika ngedamel produk-produk Pak Kopi misalkan ya, produknya wonten napa saos? Produknya wonten kemasan bubuk, wonten minuman siap saji, kados botolan ngeten, terus wonten cup. Niki kasih ngelak. Ngelak ini kan bahasa Jawa. Ngelak ini ya. Ngelak aus. Aus sih beneran kan. Istilahnya aus. Nggih. Iki paling produknya menggi niku. Artinya ngedamel kemasan-kemasan ada damel identik kan. Niku kedah kajian kerihin apa ningali sumber-sumber sing liyan kerihin apa? Nggih, pasti menyesuaikan sereng konsumen niku. Sereng pasar ya. Kados saset niku kula seniki damel saset sing wonten gulane niku. Oh, ngoten. Padahal kula mboten merekomendasikan sereng gula. Ngoten. Cuman karena permintaan pasar Oh, ngoten, ngoten. kopi sereng gula, sing penting kopi ini masih asli kan. Oh, iya. Kopi sereng gula ngoten nggih kula damel kopi sereng gula. Jadi wonten Saset. tergantung pasar malih ngoten. Tergantung permintaan pasar. Berarti nah, mungkin damel industri sing lebih gede berarti ya. Amin insyaallah. Ya, rencang-rencang Wijo wonten sios malih obrolan tentang ruang inspirasi nggih. Wonten kathah kafe-kafe kopi, kemudian owner segala macam, tapi kula ningali dari sisi ruang inspirasi ning ruang-ruang kopi, ruang kopi. Nah, wonten sing tajam niku kafe-kafe kopi niku ketingali eksklusif katanya. Tapi wonten nggih ruang kafe kopi sing ngisungi ruang diskusi gitu. Jadi wonten kafe dia itu wonten tiap rutin tiap minggu sebalen apa sebulan sebalen niku wonten kajian-kajian menarik lah tentang napa saos, tentang Indonesia, tentang sastra, tentang napa saos niku. Jadi damel ruang tersendiri gitu. Nah, pripun Kang Ferdian sareng Kang Oji ningali ruang inspirasi niki berawal saking kopi gitu. Terus lamun kula ningali sejarah niki. Nggih. Lamun kula ningali sejarah wonten kathah event ning dunia koten sing melibatkan kopi sebagai instrumen pendobrak. Artinya niku kopi sebagai napa kasih alat kangge sebagai alat kangge melakukan perubahan. Ngedamel perubahan sing menciptakan perubahan sing besar koten nggih. Lamun kula ningali sejarah Prancis, lamun kula ningali sejarah Inggris, lamun kula ningali sejarah Jerman. Sampai niku pemerintah Inggris, pemerintah Jerman, sereng pemerintah Inggris misalnya, Inggris, Jerman, sereng Prancis niku sampai pemerintah niku damel peraturan boten bangkit nginum kopi. Nginum kopi niku dilarang. Klepon nginum kopi dilarang niku karena saking obrolan-obrolan ning kedai-kedai kopi niku lah masyarakat-masyarakat niku derbi kesadaran. Derbi kesadaran bahwa wonten sing boten beres ning negara kian boten. Wonten boten beres sing wonten sing boten beres ning soal ekonomine, wonten boten beres sing soal politike lan lain sebagainya niku. Sehingga kemudian masyarakat niki melakukan perlawanan boten. Kayak misalnya katakanlah revolusi Prancis Kang Hadi. Revolusi Prancis niku kata sing ngomong memang tercipta sing niku sing kedai-kedai kopi niku. Sing kedai-kedai kopi ngobrol tuker-tuker pikiran ngoten nggih sambil ngakak-ngakak kalau biasa niku mah tapi wonten saos idane. Sehingga kemudian muncul perlawanan di negara. Niku dirilis sareng satu artikel sing memang luar biasa menarik Kang Adi. Tahun 2011, niku The Economist niku medalaken artikel sing judulnya niku Back to the Coffee House atau balik ke rumah kopi. Back to the Coffee House artine ning kondisi negara sing mengketen iki kedai orang-orang niku butuh balik ning coffee house kangge ngediskusikan sesuatu boten. Kangge ngediskusikan sesuatu, kangge kemudian memberikan sesuatu kangge masyarakat, kangge negara, menciptakan ide sing baru boten. Tapi sing menarik niki wonten pertanyaan mungkin Kang Adi atau Kang Oji bangkit ngebantu ngejawab. Boten kula mah. Jadi lamun ningali tren seniki nggih, kathah kedai-kedai kopi sing berdiri niku kan. Kathah kedai-kedai kopi masyarakat animo masyarakat kangge ngopi niku lumayan tinggi kan seniki-niki. Tapi kok obrolannya atau boten menciptakan sesuatu sing gagasan besar atau kemudian membuat pemuda-pemuda menciptakan ruang-ruang diskusi yang sing bagus koten nggih kangge memberikan kontribusi kangge masyarakat, kangge memberikan kontribusi kangge negarane misalnya ngomong gedene niki mengke. Ngomong gedene mengkoten. Lamun menurut kula memang walaupun seniki wong ngopi, masalah Kang Adi, ning jero ruangan kopi niku wong nyekeli HP wong sibuk ning ruang-ruang virtual media sosial. Boten sibuk ngediskusikaken permasalahan, boten sibuk ngediskusikaken wonten apa ki seniki yo kula ayo nyumbangaken apa, tapi memang masing-masing derbe ruangan alit malih. Jadi wis ngopi ning ruangan alit, derbe ruangan lebih alit malih ngoten ning rapat di dalam rapat. Rapat. Nggih. Lamun nimbang kopi beda nih Bang Adi. Sedina-dinane wah sampe ngebol ndas iku, mikir negara. Iya, menarik ya. Rencana yang Kopi Cio niku wonten ruang inspirasi berawal dari kedai-kedai kopi nggih. Dan ning Mbak Kopi pasti wonten ruang kados mekaten nggak ya? Nggih, memang nggih diniati Bak Coffee niku didikan kangge ngopi doang. Terus niku pemuda-pemuda, terutama pemuda-pemuda lokal setempat niku wonten tempat ngumpul saos. Wonten tempat bertukar pikiran, bertukar gagasan, ngoten. Mungkin kula yakin saking riku wonten lahir napa istilah gagasan, napa gerakan-gerakan yang luar biasa. Gagasan-gagasan napa ya tidak mesti untuk membubarkan negara kok. Mikir sang bonus. Niku sejarah niku. Sejarahnya memang mengkotor, cuman kan seniki disesuaikan malih kan, kan saling kondisi seniki. Nah, seniki sing berjalan niku ning Mbak Coffee kados misalnya pemuda-pemuda ning Karang Tengah niku lagi gandrung ning pertanian. Pertanian. Kok lagi gandrung pertanian, wonten sing nandur melon, nandur cabe, nandur encung, wonten kan. Nah, Bak Coffee niki lah sebagai jembatan kok, tukar pikiran. Kadang petani niku kan wonten kathah problem. Hama misalnya. Petani niki hama napa, hama kutu kebul sebutin. Terus petani niki hama virus, petani niki hama belalang. Nah, permasalahan-permasalahan niki kan kadang dipertemukan antar petani. Mungkin sing niki uning obatin apa kangge kutu kebul ngoten kan. Terus sing niki uning napa obati lamun hamai belalang ngoten, walang ngoten kan. Nah, Bak Coffee niku lah sebagai jembatan, sebagai ruang inspirasi ngoten untuk saling bertukar pikiran, menyelesaikan masalah-masalah sederhana sing wonten ing kampung saos. Lamun petani nggih masalah hama, masalah daya jual. Kadang kan sering lamun waktu panen, panen cabai misalnya harga anjlok gitu. Pas boten panen harga naik sampai 100.000 kan pernah niku napa cabai niku. Nah, seniki kan lagi anjlok. Nah, kita butuh ruang-ruang kados koten, butuh ruang-ruang pripun carane napa menyelesaikan masalah kados hama, pripun carane menyelesaikan masalah kados nilai jual yang rendah kok. Nah, disitulah ruang ruang kangge Artinya berpikir. Posisi ruang inspirasi niku dede ngisuhi masalah dengan masalah liyan. Nah, jadi pegadaian. Tapi posisinya adalah ngisungi informasi, posisi napa lintas keilmuan ya. Nggih, bener. Namun Betul. Kang Ferdi lebih ilmu niki, lamun sebelah lebih ilmu kanuragan juga kan, lamun di mix kan di gabungan bakal lebih menarik nih untuk penyelesaian. Bahkan sing bingung sareng skripsi gitu kan Mbak Coffee. Iya. Termasuk ruangan inspirasinya itu masalah perjodohan segala macam gitu ya. Mungkin wenten, cuman kula ge wenten masalah. Tapi kedawen Masa konsultasi ning wong sing bermasalah kan. Iya. Artinya posisi ini kok kedah wenten kuncen ya artinya. Kedah wenten Kedah. Penunggune kok. Penunggune. Nah, penunggu niku dede sing wong sing pinter terus sing ahli sedanten niku sing penting Ayo, dirang, boten. Kuncen niku bangkit mempertemukan lintas sektor wong niku ngoten. Misalnya butuh budayawan, pripun carane kemudian kuncen niku mendatangkan budayawan. Butuh yang ahli pertanian, pripun carane kuncen niki mendatangkan pertanian. Jadi di dheweke sing pinter, ngoten, tapi dheweke sing pinter nyambungaken lintas sektor wong niku. Fasilitator berarti. Fasilitator Oke. tepatnya. Rencana-rencana BCO niki menarik obrolan tentang kopi, tradisi lan ruang inspirasi. Niki wenten closing statement Kang, artine pripun untuk menginspirasi rencana-rencana BCO sing doyan ngopi, pripun enda sehat kopine katanya. Sing Jadi doyan dokter, Mas. dari sisi napa sih peracikan napa segala macam kan, soalnya wenten istilah lamun tumbas kopi niki napa di udek ya kan, wenten istilah kados mekoten segala macam. Closing statement kita napa sing kedah di napa sing kedah digemet ati saking rencana-rencana BC? Tentu kula sebagai pelaku kopi mungkin sebagai closing statement, ngopi niku kedah uning riwayat. Kedah uning riwayat kopi sing pundi ngoten kan. Kopi niku asal sing daerah pundi, bahkan sampai uning petani ini sinten, itu yang dados nilai plus lah ngoten. Lamun ngopi dados napa-napa sing di istilahnya dikonsumsi, karena niku berpengaruh sering badan kula niku kedah uning sumber ngoten kan. Minum, dahar, dan segala macam niku kan kedah uning sumber iku. Kedah uning riwayat. Nah, termasuk ngopi juga sami ngoten. Napik ngopi sing boten uning sumber ngoten. Bang buat macam-macam katanya. Masa kangge napa istilahnya kangge badan dewek boten uning apa sumber. Jadi bid'ah gitu. Sumber. Iya kan. Kang Ferdi, closing statement. Lamun kula closing statementnya nggih, kopi niku salah satu media saos, sebetulnya salah satu media kangge kula-kula sedanten ngumpul, saling bertukar pikiran di masa sing kasih disruptif lah sih wong seniki mungkin penuh dengan gangguan segala macam niku kula kedah derbe ruang tertirah, kula kedah derbe ruang tukar pikiran, dan kula kedah derbe ruang kangge kolaborasi. Dan niku sing paling penting, generasi enem berkolaborasi satu sama lain nggih puniku kangge menciptakan sesuatu sing bermasyarakat atau menciptakan sesuatu sing berfungsi kangge terutama ini kangge dirine dewek lan selebih kangge masyarakat secara lebih luas. Niku sase. Nggih, betul. Kang Oji, Kang Ferdian, hatur nuhun ki rawuh ning Kenis 11 sareng Dewan Kesenian Cilegon. Lan semoga Bah Kopi lancar lan berkembang dan ningali kebutuhan masyarakat segala macam nggih ya. Amin. Dan tempatnya jadi ruang inspirasi nggih. Lan Kang Ferdi ditanggeni karya-karya sing liyane. Nggih, rencang-rencang BCO hampura atau nuhun, kula ahli Golf Ambe sareng Kang Oji owner Bah Kopi sareng Kang Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam budaya. Atur nuhun.